Harap teko to iki. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Monggo pinarak. Digawe apa? Mbah, kula niki kagungan masalah. Kula nyuwun tulung marang jenengan. Kula menawi jenengan saged madharaken masalah kula. Wis cukup. Aja diterusno. Mbah wis paham. Iki tak cekli barang. Tak kei cekelan. Dum sauma. Aja sampai telah siji ra kuman. Masalah apa? Iki barang enak. Rasane legi. Nang awak mare waras. Ngerti rek? Matur saged Mbah nggih. Kula tak nyuwun pamit. Iki ditenggo-tenggo bojo lan keluarga kula, Mbah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.